Itu haula'il qaumi utawi riyayane mengkono-mengkono kaum. Itu haula'il qaumi utawi riyayane mengkono-mengkono kaum. Dadi pestane kira-kira kapan? Kala ngendika kono sinten rahib. Pendeta mau jawab, yauma yughfaru lahum, yauma yughfaru ing dalem dinane den sepura sapa lahum kedue kaum. Sapa lahum kedue kaum. Ma misaluka ora ana utawi perumpamaane sira. Ma'a nafsika ing dalem sertane awak dhewe sira illa kaman. Kejaba iku kaya dening wong wajada kang nemu kono sapa man nemoni zaujatahu ing bojone wong. Ditemoni fi hanuti khammarin ing dalem tokone tukang khimar. Ya cara gampangane ya ning gone warung remang-remang lah ya. Kira-kira kaya ngono ya. Fa'ata nuli nekani kuno sapa man. Fa'ata nuli nekani kuno sapa man nekani ha ing zaujah, ha ing bojone. Uli teka bil malabisi kelawan gawa pira-pira pakaian al-hasanati kang bagus. Al-hasanati kang bagus. Ora mung gawa pakaian tok wal ma'akil lan pira-pira daharan atau ibati kang bagus, panganan-panganan sing enak. Wa idza tarokat lan ing dalem nalikane ninggalake kono sapa zaujah. Wa idza tarokat lan ing dalem nalikane ninggalake sapa zaujah as-sholata ing salat. Ketika sang istri telah meninggalkan sholat, ternyata asbaha mongko isu-isuan sapa wong. Yulakimu iku ndulang sapa wong. Yulakimu iku ndulang sapa wong ha ing zaujah. Yulakimu iku ndulang sapa wong ha ing zaujah didulang al-hara isa ing pira-pira bubur harisah. Bubur harisah itu bubur gandum dicampur ana daginge nggih. Bubur harisah. Nek elate wong Jawa biasanya ora patek doyan ya. Elate wong Jawa. Elate wong Jawa wis bubur jagung wis enak wis. Ya pancen elate dhewe. Wal alwana lan pira-pira macem-maceme daharan. Wal alwana lan pira-pira macem-maceme daharan. Pun niki isih nglanjutno wingi kaitane kalian wong sing ning kono iso mekek iso nglawan hawa nafsune nggih, iso mekek iso nglawan hawa nafsune. Dadi standare para wali-waline Allah Subhanahu wa taala yang namanya hari raya ya hari di mana dia mampu melawan hawa nafsunya nggih. Ora kok ngenteni Idul Fitri utawa Idul Adha terus nek ora kebagian daging terus ngamuk-ngamuk ora nggih. Dadi pestanya para wali itu adalah pada saat dia mampu melawan hawa nafsunya. Mulane Sayyidina Ali masyhur ngendikano innama hada idduman ghufirallah. Hari raya itu adalah bagi orang yang di situ dosanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu tidak harus menunggu hari raya Idul Fitri utawa Idul Adha nggih. Kemudian yang mriki wonten cerita ada sebagian wali sing ning kono nglewati daerahe para pendeta, nggih, nglewati daerahe para pendeta. Iki pendeta zaman biyen. Nggih, pendeta-pendeta zaman biyen ora kok pendeta-pendeta saiki mboten nggih, pendeta-pendeta zaman biyen, nggih. Kemudian ketika sebagian wali itu melewati daerah tersebut, piyambake tangklet ning gone pendeta. Kapan hari rayanya komunitas ini, nggih? Komunitas pendeta itu kira-kira hari rayanya kapan? Dijawab oleh pendeta yaitu pada hari di mana dosa mereka itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena hakikatnya hari raya ya seperti itu. Nggih. Lah hari raya kita itu hari raya fisik, nggih. Hari raya apa? Hari raya fisik, nggih. Pun nggih iki kaitannya dengan
hakikate hari raya menurut para wali. Karena setiap orang itu biasanya punya hari raya yang berbeda-beda. Intinya pestane wong ku macam-macam. Ono wong untuk rezeki nomplok, kemudian mayoran. Itu sebenarnya ya hari raya dia. Karena sebelumnya nggak pernah seperti itu. Lah bagi wali-walinya Allah adalah pada saat dosa-dosa mereka itu disepuro, melawan hawa nafsunya kok ternyata nafsunya kalah, itulah hari raya mereka. Sehingga para wali-walinya Allah itu mereka bisa menikmati hari raya itu tidak harus nunggu tahunan. Tiap detik kok piyambake kuwi di sepuro Allah, ya berarti pada saat itu piyambake napa? Hari raya. Oke. Terus malih niki wonten gambaran nggih. Iki gambaran sampean karo nafsune sampean niku gambarane kok napa? Bolak-balik tak sampeno. Sampean niku nek nglawan setan niku luwih gampang. Nggih. Nek sampean nglawan setan kok kangelan, pancen ya menawa sampean wis termasuk minasyayatin ngono lho ya. Iya kan gini. Standarnya para ulama-ulama, standarnya para ulama, standarnya para wali. Kenapa melawan setan itu lebih mudah? Karena kita sudah bisa membedakan, oh ini diri saya, ini setan. Itu kan lebih mudah, karena sudah mampu membedakan, oh ini setan, ini saya. Sedangkan kalau nafsu itu lebih sulit, karena nafsu itu panggonane ya nenggone awak dhewe kita. Sehingga jangan-jangan ada sebuah ajaan dalam diri kita, kira-kira itu sebenarnya ajaane nafsu apa ajaane ati itu sulit membedakan. Contoh kayak ngene nggih. Contoh kayak ngene. Ketika ono adzan salat nggih, adzan maghrib, adzan apa? Ngisa apa. Kemudian krenteke sampeyan ora usah jamaah sing penting salat. Kok piye-piyeno salat jamaah iku hukume sunnah. Pernyataan seperti ini kan benar. Karena yang namanya salat jamaah kok piye-piyeno sunnah, meskipun ada yang mengatakan fardu kifayah, tapi ada yang mengatakan apa? Sunnah. Yang penting sholat, yang penting apa? Sholat, karena sholat gak bobiye-biye ora iso ditinggalno. Lah krentek koyo ngene iki, ini sebenarnya sedang mengamalkan ilmu karena dia baru mengetahui bahwa sholat jamaah hukumnya sunnah. Apa iku krenteke nafsu? Nek delok penampilan kita jelas krenteke nafsu. Nek delok penampilan kita ya apa? Krenteke nafsu, ya. Tapi kalau dilihat dari sisi ilmiahnya ya benar. Karena mbok piye-piyeno jamaah iku sunnah. Kalau sunnah memang kadang dalam kondisi tertentu apike pancen ora dilakoni. Gen undang-undang tentang ilmu yang menyatakan bahwa jamaah itu sunnah, kita tetap mengetahui. Mulai dalam beberapa amaliyah ya, yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, memang Rasulullah itu kadang meninggalkan sesuatu yang sunnah. Supaya orang yang menyaksikan Rasulullah itu ngerti, oh ini ki sunnah. Nah, misal satu contoh tak gambar, meskipun saya sendiri gak berani, saya sendiri gak berani. Rasulullah itu menjadi imam sholat, itu kadang pakaiannya pakaian cekak. Pakaiannya pakaian cekak. Mulanya sampai diterangno ning gone kitab Bulughul Maram, iku ketika Rasulullah iku ndonga, iku sampai ketiake ketinggal. Iku ditafsiri kalian para ulama karena pada saat itu bajunya Rasulullah kelengen cekak. Nah saiki sampean bayang umpama aku dadi khotib, dadi imam Jumat terus pakaiannya apa? Cekak. Mesti makmume rasan-rasan nih. Gus Robi iki ketian baju tapi ya perlu disumbang tapi kira-kira. Tapi gak mestinya iki kenapa tak terangno? Soalnya aku kon nglakoni terus aku dadi khotib, dadi imam bajuku cekak iku tetep gak mental aku. Tapi karena ini adalah ilmu, kudu tak terang. Rasulullah itu dalam sebagian sholatnya, beliau posisinya menjadi seorang imam itu bajunya cekak. Kenapa ini sampai dilakukan Rasulullah? Supaya wong-wong sing nglakoni sholat pakai baju cekak, itu orang rasa dosa. Dan kemudian lagi diantaranya, memang aku kadang ya cocok karo wong Jawa-Jawa biyen. Wong Jawa-Jawa biyen itu kadang nek sholat ning gone sawah, ning gone kebon, itu kadang ngesarungan tok. Sing penting udel sampai dengkul wis ketutupan, nggih. Mbok nek saiki apa bisa ngono ta Mbah ya. Biar bisa konang ya aku. Satu sisi saya cocok. Tapi satu sisi ora patek cocok. Koyok kekurangan apa? Pakaian, nggih. Koyok kekurangan pakaian. Tapi kalau kita lihat dari sisi sejarah, sebagian sahabat Kanjeng Nabi kuwi salat ya cuma pakai sarung. Cuma beda sistemnya, nggih.
nek sahabate Kanjeng Nabi menggunakan satu sarung itu diikatkan di sini. Jadi kira-kira ngene nggih. Jadi memang pakai satu sarung, cuma diikatkan di leher. Dan ini nek zamannya sahabat itu bukan hanya satu sahabat atau dua sahabat, banyak sahabat yang melakukan seperti itu. Kenapa sampai dilakukan para sahabat? Ya karena memang kondisi ekonominya sangat miris, sehingga baju itu yang memang benar-benar kesulitan. Cuma kendalanya kita adalah baju wis akeh, sholatnya tetep nganggo sarung siji tok. Lah ini mulai kriminal. Dari satu sisi itu yo tek lakoni ono benere karena melaksanakan sholat aurate wis ketutupan. Tapi satu sisi yang lain ada perbedaan antara kita dengan sahabat. Nek sahabat pancen gak duwe tenanan. Nek kita hakikate duwe tapi ana sarasen nggawa. Lah iku repote. Pun nggih, tapi ini dalam kaitannya dengan amalia ya harus dijelaskan nggih. Pun nggih, teng mriki kaitane sampeyan karo nafsu sampeyan. Teng mriki iku tik gambarno sampeyan karo nafsune sampeyan iku koyok sampeyan duweni bojo. Nggih. Sampeyan duweni bojo, terus bojone sampeyan ning gone warunge peminum khamr. Cara bahasa gampangane, bojone sampeyan ning gone warung remang-remang. Itu kan berarti tempat-tempat yang mencurigakan. Kalau sampeyan memang benar-benar orang mukmin, ya segera untuk diingatkan. Ya, benar-benar orang mukmin sesuai dengan mentale imani sampean, ya sampean ingatkan. Ojo sampean jarno. Kalau gambaran teng mriki sampean jarno, fa'ataha bil malabis al hasanah wal ma'akil at-thayyibah. Wong ngerti bojone ning gone warung remang-remang kok malah tek gawakno pakaian-pakaian sing apik, tek gawakno daran-daran sing enak. Itu kan berarti nek gambaran kita karo nafsu, ketika nafsu iku ngejak ning gone perkara-perkara sing potensi maksiat, kita biarkan. Podho nek kita nyawang bojone kita ning gone warung remang-remang kemudian kita biarkan. Bahkan kita fasilitasi dalam contoh ini. Ya, tek gawakno baju sing paling apik, tek gawakno pakai apa panganan sing paling enak. Padahal dalam kondisi yang mencurigakan. Kemudian dilanjutkan lagi, wa idza tarakati salat, nggih, asbaha yulaqqimuha bil harais al harais wal alwan, nggih. Ketika seorang istri itu meninggalkan salat, malah kita suapin. Artinya, ketika seorang istri itu sudah meninggalkan perintahnya Allah, malah kita biarkan. Sama sekali kita tidak ada kepedulian bahwa istri kita sedang melakukan kriminal. Mulane nafsu iku ngejak kita ning gone nglakoni maksiat, nerjang perintah Allah iku biasanya alus. Contoh kaya ning kene nggih. Sampeyan bayangno nafsune sampeyan iku kaya dening bojone sampeyan. Mara ning gone warung remang-remang. Nek mara ning gone warung remang-remang kan kita gak bisa memastikan iku nglakoni maksiat utawa ora, kan ora iso memastikan. Tapi iku mencurigakan. Lah mulane sarane Rasulullah, hendaknya kita itu segera mengambil sikap piye carane bojone kita iku apa? Aja sampe nek kono meneh. Aja kok malah sampean jarno. Ting mriki malah difasilitasi, nggih. Tewahi daharan, tewahi baju sing apik. Ketika istri meninggalkan sholat ternyata malah asbahayul akimate suapin. Ini kan memanjakan apa? Istri. Lah gambaran nafsu itu seperti itu. Mulane nggih, ini secara umum nggih, secara umum. Sebenarnya ketika kita itu sudah memiliki tanggung jawab nggih, entah itu istri, entah itu anak-anak, entah lelaki ataupun perempuan, itu kalau memang sudah mendekati hal-hal yang rawan, itu memang sarane Rasulullah hendaknya kita entaskan anggota keluarga kita dari hal-hal yang rawan tersebut. Soalnya zaman akhir wis pirang-pirang nggih, wis pirang-pirang. Di antara yang dijelaskan oleh Al-Imam Ali Al-Qari nggih, Al-Imam Mula Ali Al-Qari, beliau mengatakan zaman akhir kuwi yang paling rawan adalah posisi kita sebagai dayus. Dayus itu apa? Misal kaya ngene nggih. Kita duweni anak wedok. Nggih, kita duweni anak wedok. Ternyata ono bocah lanang ya durung dadi bojone ternyata mara omahe sampean terus. Sampean biarkan.
sama sekali tidak ada teguran, sama sekali ora ono ngelingno, itu namanya dayus. Nggih. Sampeyan duweni anak wedok, ternyata ono sing ngencani lah, cara gamane ono sing ngencani. Sampeyan ora usah tersindir kabeh, ora usah, biasa wae nggih. Aku yakin sampeyan pelakune kabeh, tapi ora usah. Tapi ki perlu tak jelasno nggih, meskipun sampeyan pelakune tetap saya jelaskan. Karena yang dikhawatirkan oleh Rasulullah, karena Rasulullah itu gede rahmati, dan kemudian dilanjutkan para sahabat, para tabiin dan ulama, yang dikhawatirkan Rasulullah itu adalah jangan sampai umat Rasulullah itu haramallahu alaihi al-jannah. Orang tersebut diharamkan masuk nenggone surga. Yang dikhawatirkan Rasulullah seperti itu. Seandainya tidak seperti itu, mungkin Kanjeng Nabi nyampe no iku ya ora nemen-nemen. Mulane sampai wonten hadis ngeten nggih. Salah satun qad harramallahu alaihim al-jannah. Ana wong telu sing ning kono jelas-jelas tek haramno pangeran mlebu swarga. Mulane hati-hati nggih. Karena rata-rata ini terjadi nggih. Yang pertama mudminu khamrin. Wong sing sregep ngombe khamr. Wong sing sregep ngombe khamr. Aku ora kondo wong sing ning kono apa? Rokokan mboten. Rokokan kebasahan malah mlebu sisan. Mboten nggih. Mudminu khamrin wong sing sregep ngombe khamr. Mulane ndang lereni. Karena kita sudah diingatkan Rasulullah. Yang pertama adalah mudminu khamrin. Lah, repote zaman akhir, arak zaman akhir itu kadang labelnya ora arak. Kadang sing promosi itu namanya bukan arak. Kula niku nate dik ceritane muridku, karena muridku nyekseni langsung di daerahnya itu ya pancen pemabuk, nggih. Tapi promosi awalnya itu namanya bukan arak. Promosi awalnya iki lho obat. Nggih, dadi bocah nom-nom sing ning kono dalam kondisi mumet, mbok mikir apa, pengen cepet tenang. Akhirnya ditawari, iki lho ono ombenan, iki obat. Jadi dari awal diistilahkan bukan arak, tapi diistilahkan obat. Akhirnya piyambake nggih kersa ngunjuk. Lah efek ngunjuk pertama kali ternyata akhirnya ketagihan dan berkelanjutan. Wes iki sing pertama adalah mudminu khamrin, wong sing sregep napa ngombe arak. Sing kedua wal aquli walidayhi, wong sing wani ning gone wong tuwa loro ne. Hati-hati ya. Wong sing wani wong tuwa loro ne. Luweh-luweh ibu, nggih, luweh-luweh apa? Ibu, nggih. Lah karena posisine sampean saiki akeh-akeh kuwi dadi wong tuwa, ya tak elingno sampean dadi wong tuwa. Sampeyan dadi wong tuwa, aku ya dadi wong tuwa tapi saiki posisiku ya dadi anak, nggih. Ya dadi wong tuwa ya dadi apa? Anak, nggih. Dadi wong tuwa kadang kuwi ora kuat ngempet nafsune. Kesabaran entek jarene. Nggih, pancen kesabaran pas-pasan nang kentekan ya. Mandek tengah dalan cara sepeda motor kan mandek tengah dalan nggih. Sampeyan meskipun tek larani anake sampeyan, aja sampe masotno ning gone anake sampeyan. Artine masotno aja sampe ndongakno elek ning gone anake sampeyan. Luweh-luweh wong tuwa wedok aja sampe ndongakno elek ning gone anak. Itu luar biasa. Di antara yang disampaikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wala tad'u ala auladikum, sampean ojo masotno anak-anake sira kabeh. Salah satu hal yang nate diceritakno Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ada seorang wali namanya Juraj. Iki wali, ya, dadi bocah lanang, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, namanya Juraj. Piyambake niku gak ada ibu. Nggih, piyambake gak ada ibu. Lah karena Juraj itu adalah seorang anak sing ning kono sregep salat, piyambake iku salat. Pada saat itu piyambake nglakoni salat sunnah. Ibuke manggil. Ketika ibuke Juraj niku manggil piyambake, Juraj iku bingung. Iki aku jawab ibuku apa salatku tak terusno. Itu dalam kondisi bingung nggih. Iki aku jawab ibuku apa nerusno salatku. Akhirnya piyambake memilih saya melanjutkan salat saya. Sampai dipanggil 3 kali ternyata Juraj orang jawabi panggilane ibuke. Piyambake lebih menikmati salat. Goro-goro ibuke ternyata ora kuat, kesabarane kentekan menawa mau nggih. Akhirnya ndongakno. Nggih, tek pasotno cara wong Jawa tek pasotno.
Donga ning gone Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, jenengan ampun mejahi juret sadurunge piyambake tek ganggu begenggen. Lah ya wong tua sampai dongane kaya ngono. Hati-hati ya. Ya Allah, mugi-mugi jenengan ampun mejahi juret saderenge piyambake tek ganggu begenggen. Ternyata dongane utawa pasotane ibu iku dikabulno kalian Allah Subhanahu wa taala. Juret kuwi ning gone masyarakat itu terkenal sae. Estur terkenal sae. Sangat dimuliakan, sangat disanjung-sanjung oleh umat. Karena piyambake pancen wali tenan, nggih, wali tenan. Akhirnya piyambake nate nglampahi salat ana begengget. Nggih, ganggu juret. Lah juret iku nek salat iku ora plengakan, ora kebar kita. Ono laler lewat pelengahan ya, ono sepeda motor lewat pelengahan ya, engko nek ono rondo lewat pelengahan disane. Jadi juret sama sekali gak melengak. Akhirnya begengget niki nggih, begengget niki ya kecewa, ganggu nang ora kasil tetep kecewa, ngono lho. Akhirnya piyambake melampiaskan moro ning gone Tegal-Tegalan ketemu wong lanang penggawean angen wedhus. Akhirnya kelone karo niku. Karo penggembala kambing nggih. Bareng wis bar apa? Ya itu-itunan lah nggih. Akhirnya meteng sampai anake lahir. Bareng anake ku wis lahir, moro ning gone daerah juret maneh. Begengke iki ngomong ning gone masyarakat bahwa ini adalah anake juret. Itu spontan masyarakat gak terima. Akhirnya tempat ngibadahi juret itu dihancurkan oleh masyarakat. Lah pancen juret iku wali nggih. Piyambake saderenge dieksekusi oleh masyarakat, piyambake iku salat dhisik. Piyambake nyuwun wekdal, aku nek salat dhisik. Bar salat ngetokno kramate piyambake. Bocah cilik sing normale durung iso ngomong, iku tek takoki juret. Nggih, ditakoki juret. Awakmu iki asline bapakmu sapa? Bocah cilik iso jawab apa panane. Nggih, ibuku nglakoni ngene-ngene karo wong iki. Dan itu didengarkan oleh masyarakat. Akhirnya masyarakat ikut spontan yang awal mulanya murka dengan juret, saiki balik memuliakan juret. Tapi iki wali, nggih, aja sampean tiru. Nggih, engko nek sampean tiru terus ngudang bocah cilik, ora ngomong lah. Iki wali nggih. Akhirnya masyarakat ngomong ning juret, wis ngeten mawon tempat ngibadahi jenengan kula bangun malih sing sak sae-saenipun. Tapi juret boten kersa. Wis tempat ngibadahku balekno apa anane. Pancen wali ora seneng apa donya. Nek kita tetep apa wis bangun sing apik sisan kan ngono nggih. Kesempatan iki nggih. Nek juret boten nggih. Karena piyambake boten apa? Boten seneng donya nggih. Iki dampake lagi tek pasotno wong tua kaya ngono nggih. Mulane sampeyan hati-hati nggih karo wong tua hati-hati. Karena kita menghormati orang tua itu tidak ada syarat wong tua luwih alim daripada kita. Yo ora ono syarat wong tua luwih ganteng daripada kita. Jadi tidak ada syarat. Mulane bolak-balik tak critakno di antarane Sayyidatuna Asma. Sayyidatuna Asma niku putrine Sayyidina Abu Bakar. Sayyidatuna Asma niku hormate kalian ibu kandunge luar biasa. Padahal niku beda agama. Jadi Sayyidatuna Asma iku wis Islam, mukmin, dadi sahabat pejuang Islam, tapi ternyata ibuke wis kafir. Tapi meskipun demikian, hormate karo ibu itu luar biasa. Iki wis beda agama. Lalu sampeyan lagi beda penampilan wae ora pede duweni bapak kaya ngono nggih. Aja sampe nggih. Terus sampe nggih. Dadi kita hormat kepada orang tua itu tidak apa menggunakan syarat tertentu mboten nggih. Wis pokoke agar iku wong tuane sampeyan ya apa wajib hormati nggih. Nggih. Bab sing terakhir yaiku dayus nggih. Iki sing dayus sing perlu saya jelaskan karena yang marak nggih. Dayus sing ngene nggih. Ketika ning gone keluargane itu ada sesuatu yang mencurigakan ya, ada potensi zina ataupun yang lainnya nggih, yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ternyata kita tidak mengambil sikap sama sekali. Meneng wae. Semisal kita duweni anak wedok ternyata gondol wong. Gawa rono gawa rene kita jarno dhewe. Beda nek semisal kaya ngene, sampean elingno. Meskipun dalam faktane kok ternyata anake sampean tetep nek gondol wong kok gelem, iku sampean wis ora arani apa? Dayus. Jadi sing tek arani dayus itu semisal sampean duweni anak wedok, tek kencani bocah lanang sampean meneng wae.
Lah itu yang sampai dianggap kriminal, yang mendapatkan ancaman haramallahu alaihim al-jannah, diharamkan masuk surga. Tapi kalau kita sudah mengambil sikap, meskipun sikap itu tidak ekstrim, semisal kita wis ngelingno, ojo baleni meneh, ternyata faktanya isih baleni meneh, kita sudah bara'atu dzimmah, bebas dari tanggungan. Sehingga kita tidak mungkin masuk dalam hadisnya Rasulullah, salah satun qad haramallahu alaihimul jannah, wong telu sing ora mungkin mlebu napa swarga. Karena kita sudah mengambil sikap. Mulane sikap itu meskipun hasilnya tidak sesuai, tetap itu diapresiasi oleh Rasulullah. Yang diancam oleh Rasulullah itu adalah ketika kita tidak mengambil napa sikap. Bismillahirrahmanirrahim. Bagia Isa. Sopo ba'dum sebagiane ulama utawa sebagiane wali arba'ina ing dalem 40 sanatan apane taune la yahduru ora nekani sopo ba'dum al jama'ata ing jamaah. Ono sebagian wali-waline Allah selama 40 tahun itu enggak pernah ikut jamaah. Iki wali nggih, iki wali nggih. Kok nek sampean tiru, aku melu madzhab iki ya. Ojo nggih. Alasane kenapa kok boten nderek jamaah? 5 krana perkara ya sumu kang gondo sapa ba'du. 5 krana perkara ya sumu kang gondo sapa ba'dum minnatni qulubil ghafilina, saking basine pira-pira atine wong kang lali. Saking basine pira-pira atine wong kang lali. Fama mongko bogawa utawi perkara A'rafa iku paring weruh kono apa maka ing sira bi masalihid dunya kelawan pira-pira kemaslahatan dunya. Alangkah indahnya sampean-sampean ngerti kemaslahatan dunia. Tapi aneh wa malan boga wa utai suwiji-wiji ajhala iku bodohake apa maka ing sira bi masalihi akhiratika kelawan pira-pira maslahate akhirate sira. Tapi aneh sampean kemaslahatan akhirate sampean ora ngerti. Wong kemaslahatan dunya wae ngerti, kemaslahatan akhirat kok ora ngerti nggih. Pun iki kaitane kalian cerita niki nggih. Iki ampun ditiru karena iki makome wali nggih. Sedangkan kita itu statusnya masih wali-wali daya nggih. Wali-wali daya dadi wong tuwa tok nggih. Ampun ditiru, tapi perlu tak critakno nggih. Dadi ana wali Allah Subhanahu wa taala iku selama 40 tahun tidak pernah menghadiri jamaah. Nggih. Dadi salat maghrib ya ora tau jamaah, salat isya ya ora tau apa? Jamaah. Alasannya sederhana, lima yasummu minnatni qulubil ghafilin. Karena piyambake iku iso nggondo baunya nggih. Dadi gondo basine atine wong nek salat kuwi ora eling pangeran. Mulane pantes nek ning gone Al-Qur'an disebutkan fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Dadi pantes ada ancaman seperti itu. Karena mbok piye-piyeno atine wong nek pas nglakoni salat kok ternyata piyambake ora khusyuk, iku cara sebagian wali iku ternyata mengeluarkan bau yang tidak harum. Lah goro-goro gondo kados mekaten akhirnya piyambake lebih baik meninggalkan apa? Jamaah. Dan ini sangat wajar. Kenapa? Karena yang dikhawatirkan seorang wali adalah nanti ada sikap suudon ning gone makhluke pangeran. Nggih, ada sikap suudon ning gone makhluke pangeran. Mulane Al-Habib As-Saqaf beliau nate ngendikano ada 2 sifat yang di situ sangat mulia dan tidak ada sifat yang mengungguli 2 sifat ini. 1 husnudon ning gone pangeran, 2 husnudon ning gone makhluke pangeran. Ini 2 sifat yang sangat mulia. Sampeyan husnudon ning gone pangeran, sampeyan husnudon ning gone makhluke pangeran. Tapi begitu pula ada sebaliknya, ada 2 sifat yang sangat jelek. Tidak ada sifat yang lebih jelek daripada 2 sifat ini. Siji suudon ning gone pangeran. Semisal satu contoh, salahku apa ya Allah, aku sampean apa paringi rezeki koyo ngene, tikus gak hilang. Iya setengah suudon iki. Aja sampai nggih. Ya, dadi suudon ning gone pangeran itu adalah sifat yang terburuk. Dan yang kedua adalah suudon ning gone makhluke Allah Subhanahu wa taala.
Lah kenapa wali niki sampai boten menghadiri jamaah? Karena yang dikhawatirkan itu. Lebih baik yang jadi korban iku piyambake daripada suudon ning gone makhluk ya Allah Subhanahu wa taala. Karena mbok piyek-piyekno, meskipun ada orang melaksanakan sholat dalam kondisi lalai hatinya, mbok piyek-piyek niku adalah sholat. Nggih, mbok piyek-piyek napa? Sholat. Sehingga sampean suudoni 100% itu juga kriminal. Karena piyambake sholat. Sedangkan ada ancaman yang ekstrim dalam Al-Qur'an iku kanggo wong sing ora sholat. Orang kafir itu nanti ada sebuah siksaan kagem wong-wong kafir itu gara-gara tidak melaksanakan sholat. Wonten ayat masalah kakum fisakor. Wong kafir pada ditakoki, kenapa kamu sekarang ning gone neraka sakor? Jawabane piyambake qalu lam naku minal musallin. Mereka menjawab, kami tidak melaksanakan sholat. Sehingga mbok piye-piyekno nek ana wong sholat tetep kita vonis iku wong apik. Meskipun delok penampilannya ora khusuk tenan. Delok penampilannya ya belas ora eling Fatihah. Tapi karena delok dohire kok piyambake salat tetep iku wong apik. Nggih. Dadi ini adalah pengorbanan seorang wali, piyambake rela boten jamaah gara-gara khawatir seperti itu. Nggih, piyambake nggondo bau yang tidak harum dari hatinya orang-orang yang lalai. Memang wali macam-macam nggih. Wali diparingi keramat macam-macam. Contoh diantarane sekelas Imam Ghazali niku nate mengalami dikritik oleh adik piyambak. Imam Ghazali itu namanya Muhammad. Nggadahi adik jenenge Ahmad. Nggih, dadi sing Imam Ghazali jenenge Muhammad, adik jenenge Ahmad. Imam Ghazali terkenal dengan intelektualnya, keilmuannya, sedangkan adik itu terkenal kewaliane. Nggih, terkenal kewaliane. Imam Ghazali wis dadi imam besar ning gone salah siji masjid. Dadi sing dadi makmum iku ratusan. Nggih, sampean bayangno Masjid Istiqlal. Imam Ghazali, keren tenan. Nggih, makmume akeh. Tapi karena saking perhatiane Imam Ghazali ning gone adike, Imam Ghazali kok angger nyawang makmum, ora tau nang ono adike. Berulang kali koyo ngono. Adikku ning ndi ora tau apa? Jamaah. Akhirnya piyambake Imam Ghazali matur ning gone ibuke. Bu, tolong sajangi adik kan derek jamaah sing ngimami aku. Ya, poedene ya. Sing ngimami apa? Aku. Akhirnya ibuke Imam Ghazali niki ngomongi adike, nggih. Ngomongi Imam Ahmad niku. Sampeyan kon melu jamaah masmu. Karena iki perintah ibu ya wis. Akhirnya piyambake derek apa? Jamaah. Bareng derek jamaah, Imam Ahmad niki dados makmum, Imam Ghazali dados imam. Imam Ahmad niku mufarokoh. Mufarokoh salat. Mufarokoh ngene nggih, sadurunge cerita kita sampai nggih. Mufarokoh salat kaya ngene, sampean posisi dadi makmum, aku dadi imam. Allahu Akbar. Sampean niat dadi makmum. Allahu Akbar. Setelah sampean dadi makmum terus sampean krentek ning gone atine sampean. Aku pisah saka imam. Iku sampean iso nerusno dhewe. Rukuk disiki imam ora apa-apa. Karena sampean wis statusnya ora makmume imam. Paham nggih? Dadi niat mufarokoh, niat pisah saka imam. Lah Imam Ahmad niki niat mufarokoh. Nggih, niat mufarokoh. Lah Imam Ghazali perso, nek Imam Ahmad niki ternyata niat mufarokoh. Dadi cara gampangane melu dadi makmum tapi ora sampai bar. Ora sampai bar. Konangan Imam Ghazali. Ditakoki langsung. Kenapa sampean kok salat dadi makmum ora sampai bar niat mufarokoh? Saking makrifat Imam Ghazali. Imam Ahmad ternyata jawab, aku pas dadi makmume sampeyan, aku nyawang atine sampeyan kuwi netesno getih akeh. Nggih, netesno getih akeh. Nek ora wali kan gak ono ini. Aku nyawang atine sampeyan iku netesno getih akeh. Akhirnya Imam Ghazali ngaku, bener wajan. Aku pas sholat mau aku mikir bab head. Nggih. Lah iya wong salat mikir apa? Iku sekelas Imam Ghazali apa meneh kita koyo ngene iki nggih. Nggih. Dadi iki diceritake kalian Imam Nawawi Banten, nggih, Banawi Banten. Nggih. Dadi Imam Ghazali pada saat sholat iku ternyata piyambak iku mikir tentang head. Iku konangan kalian Imam Ahmad.
tergambarkan atine niku ngetokno geteh netes-netes. Lah apa meneh kita pas salat mikir utang, atine netes nang utang apa ya. Mikir dunyane yo, wis kelingan apa dunyane, kok mikir bengkele ya kenapa? Bengkel kok mikir sapi yang menawa ono sapine netes-netes opo ya jelas ada kan. Akhirnya setelah itu Imam Ghazali tobat. Nggih. Setelah itu ternyata waline Allah, nggih. Iku rupane Imam Ahmad mampu melihat itu. Mulane kenapa selama ini Imam Ahmad boten kersa dados makmum gara-gara seperti itu. Bareng teelingno adi akhirnya Imam Ghazali niku tobat. Ya mulane kadang wong tuwa iku teelingno wong no. Dadi sampean pepe wis tuwa ya aja ngrasa paling bener terus. Kadang kita iku dielingno wong no. Dan banyak cerita-cerita wali yang memang diberi keramat oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antarane nggih Abdul Haris Al-Muhasibi iku waliun min auliyaillah. Piyambake niku saged bedakake daran halal karo haram. Meskipun piyambake niku dados tamu. Piyambake ngertos. Kenapa? Karena daran kuwi nek haram, piyambake kok ajeng nyekel, tangan ku ndredeg dhewe. Nggih, ndredeg dhewe. Tapi nek daran niku halal, tangan niku slow. Tek gawe jupo ya enak wae. Tapi nek daran niku haram iku ndredeg dhewe. Dadi ana otot ya sing sebagai alat pendeteksi bahwa darah niki haram. Iki wali. Nek tangane sampean haram malah cepet. Wah cepet tenan nek haram. Nek halal kita rapat cepet. Tapi nek haram cepetnya luar biasa. Wonten malih Imam Nawawi nggih. Imam Nawawi sing aran Arba'in Nawawi nggih dan seterusnya. Niku gadhe keramat. Nggih soal darah. Tangane kuwi nek gawe medeki daran-daran haram iku JP. Gak berfungsi. Tapi kok nek ajeng nyekel daran sing halal iku fungsinya normal. Nek mau kan dredeg tok, nek iki mboten. Wis pokoke gak berfungsi sama sekali. Itu Imam Nawawi nggih. Iki pancen wali-waline Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga sampeyan duwe keramat kaya ngono nggih. Dadi kira-kira ana otot sing sekirane gawe deteksi iki halal iki haram. Lah engko nang kewale ya nek pas daran sing halal malah ndredeg. Nek pas daran sing haram malah cepet wae repot iki ora keramat iki. Pun lagi. Terus malah kaitannya kalian jamaah gitu. Soalnya iki zaman akhir iku jamaah kita ora pate penting ngono ya. Ora pate penting tenan nggih. Iki tak terangno kaitannya karo jamaah nggih. Kanjeng Nabi berjuang jamaah itu luar biasa. Berjuang jamaah itu luar biasa. Sampai Kanjeng Nabi kuwi pada saat ning gone Mekah dakwah selama 13 tahun, pengen ngelakoni jamaah iku delik-delik. Pengen ngelakoni jamaah iku apa? Delik-delik. Nate Kanjeng Nabi niku jamaah makmume Sayyidah Khadijah kalian Sayyidina Ali tok. Tapi delik-delik. Saking pingine napa? Jamaah. Jamaah salat iku ketok sumebian. Itu kan setelah hijrah. Saderenge hijrah sampai nek takok apa ana jamaah ono, tapi delik-delik. Ya. Tapi jamaah itu pancen luar biasa nggih. Luar biasa. Tek terangno kalian para ulama nggih, tek terangno kalian para ulama wonten ulama niku asmanipun Ubaidillah bin Umar. Nggih, Ubaidillah bin Umar. Piyambake niku sregep jamaah. Dadi ora ono istilah salat jamaah terus piyambake niku ketinggalan mboten-mboten. Sregep jamaah luar biasa. Lah pada saat itu nggih, setelah maghrib piyambake angsal tamu. Nggih, mbok piye-piyeno wong kuwi kudu ngurmati tamu, tapi kadang tamu ora iso ngurmati tuan rumah. Wayahe salat nang malah lagi teko kok. Nggih, wayahe ngomong anak nanti tekani kan kriminal tenan apa meneh pas anake nangis. Wah yo. Nggih, jujur-jujuran pancen. Ubaidillah bin Umar niku nggadahi tamu sak mantunipun maghrib. Saking suwene tamu niku ngantos salat ngisak sing jamaah niku wis telas kabeh. Bareng tamune sampun kundur, piyambake iku goleki masjid sing sekirane iso ana jamaah. Dadi sak daerah itu ubengi kabeh. Moro-rono ternyata masjidnya wis tutupan, jamaah wis bar. Moro-rono ngono terus sampai pirang-pirang masjid. Piyambake eling dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisab'in wa isrina darajatan. Salat jamaah kuwi luwih utama daripada salat dhewean
dilipat gandakan sampai 27 derajat. Kelingan dawuh niki. Akhirnya piyambake mengambil sebuah sikap nglakoni salat ngisa itu sampai baleni ping 17. Ya. Lah iya pancen nek wong nek ngrasa salah wis ngene iku. Nggih. Lah kita kadang salat ngisa wae kodok. Kodok lumayan, kadang ra nglakoni. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga tobat, muga tobat. Wis pokoke bar ngaji iki kudu tobat. Yes. Kodok-kodok salat ora apa-apa lah, kodok-kodok daripada ora salat. Lah, Ubaidillah bin Umar niki piyambake akhire salat ngisa ping 17. Setelah salat ngisa ping 17 minangka ganti salat jamaah niku piyambake badhe niku sare. Bareng sare ternyata piyambake ku ngipi wis teko dina kiamat. Nggih. Bareng teko dina kiamat ning kono ana rombongan sing numpak jaran ae, nggih. Dene padha numpak jaran kabeh. Piyambake yo numpak jaran. Nggih, piyambake yo numpak jaran. Tapi angger mlaku Ubaidillah bin Umar niki ora tau nang iso barengi golongan sing gawa apa? Numpak jaran iki. Mesti ketinggalan terus. Akhirnya piyambake takok karo rombongan sing arep. Ketoke kendaraanku wis tak banterno, tapi kok ora iso nyusul. Terus ono jamaah iki sing nakoni, nggih, sing jawab, nggih. Sampean ngerti kenapa sampean kok ora iso nyusul aku? Jawabane Ubaidillah bin Umar, kula boten ngertos. Tek jawab kalian jamaah niku soale sampean nate salat ngisa ora jamaah. Nggih. Goro-goro ngono tok lho. Mestine ana rombongan sing piyambake iku bareng tapi ora iso barengi. Iki sing salat ngisa sampai ping 17. Bayangno koyo maceme kita. Wis ora jamaah. Salat dhewean. Menawa wis rantuk jaran menawa. Ya, kura-kura menawa. Apa meneh ora nglakoni salat. Wah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Besok itu di antara cerita yang diceritakan oleh As-Sayyid Abu Bakar Sato. Okay? Kemudian lagi di antara fungsinya jamaah itu di antaranya kan gini. Jamaah itu sebagaimana yang disampaikan oleh Abdul Rauf Al-Munawi, Al-Imam Abdul Rauf Al-Munawi, itu di antara fungsinya adalah supaya kita itu tidak ada kesenjangan, okay? Sing sugih yo tetep iso ngurmati sing fakir yo tetep iso ngurmati sing sugih. Sing duweni jabatan yo iso ngurmati rakyate, sing rakyat yo iso ngurmati pejabate. Mestine ngono. Mulane sampean ora usah kesuwen maro Mekah. Hal itu ternyata sudah diberikan fasilitas oleh Allah rupane lewat apa? Salat. Kadang kita wong fakir ya, ternyata jejere kita wong sugih. Okay. Tapi dalam tingkatan yang sama, yaitu rupane kita ning gone soft salat. Terus malah di antara fungsinya jamaah supaya wong bodoh iku ngerti hukum-hukum Islam lewat wong ngalim. Lho sampean iso salat, iku kan barokah karena nyawang. Semisal bapake kita salat, oh bapakku nek salat itu koyo ngono. Maca Fatihah, bar maca Fatihah maca surat, bar maca surat terus rukuk. Rukuk yo model ngono. Coba umpama sampean ora tau nyawang niku, umpama ora tau nyawang lah. Ora tau belajar, ora tau nyawang. Engko jangan-jangan sampean rukuk modelnya terus seluruh ngono. Tapi baru kayak kita nyawang, oh bapake kita nek salat rukuke modele kaya ngono, sujude kaya ngono, tasawute kaya ngono. Akhirnya kita ngerti. Lho anakku cilik ilmu khasi padha ngono nggih. Agar aku wudu dene melu wudu. Nggih. Akhirnya dene ngerti, wudu carane yo basuh muka dhisik. Cuma kriminalnya kadang yo langsung baru muka terus apa? Sikil. Tapi ngerti, oh bapakku nek wudu modele kaya ngene. Jadi ora usah tak ulang sampai muka dhisik gak usah. Karena sudah melihat ayahnya itu apa? Wudune kaya ngono. Piyambake langsung iso niru. Lah alhamdulillah kita urip ning nggone pucangan. Oh ngerti wong salat nek rukuk modele kaya ngono, sujud kaya ngono. Lah itulah yang dimaksud di antara salah satu fungsine jamaah, fungsine wong nek nglakoni ibadah keto iku ternyata ana sing niru. Padha karo ngene iki. Saya yakin sampean apal Fatihah itu bukan gara-gara sampean ngapalno, tapi gara-gara sering krungu. Akhirnya apal Fatihah. Sampean apal tahlil iki yo saya yakin yo ora tau ngapalno.
Wong kadang kon ngapalno malah lali kok. Mau pernah bocah MI tak tes. Nggih, iku tekan kul a'udzu birabin nas. Tapi kita hafal tahlil itu ternyata barokah. Oh, ternyata masyarakat kita ini tahlil modelnya koyo ngene. Akhirnya hafal dengan sendirinya. Biasanya kaitannya adalah barokah jamaah iku wong bodoh iso ngerti ilmu-ilmu tentang agama Islam melalui lewati apa? Wong alim. Apalagi kalau kita menggunakan setadari Rasulullah. Setadari Rasulullah itu adalah masjid menjadi sentral pusat kejayaan Islam. Mulane sampai ono nggih ekonomine wong Islam iku ketok apik napa mboten? Kira-kira jamaah akeh ta ora? Nek jamaah ning masjid akeh, ekonomine makmur. Tapi nek salat jamaah imam karo makmum tok, utawa kadang imame tok, ya carep-arep ekonomine napa? Ekonomine makmur. Dan masjid dulu itu menjadi sentral pendidikan. Itu jadi sentral pendidikan. Karena masjid itu beda dengan yang lain. Masjid itu beda dengan yang lain. Masjid itu disebutkan dalam sebuah hadis, innal masajid buyutullah. Masjid itu omahe pangeran. Dadi sampean nek nekani ning gone masjid iku koyo-koyo sampean dadi tamune pangeran. Nek dadi tamune pangeran mesti dihormati pangeran. Karena di antara ajaran Islam, wong nek entuk tamu iku kon ngurmati. Itu di antara ajaran Islam. Ajaran Islam berarti perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Mosok pangeran gak nglakoni. Mulane ning gone hadis disebutno wa alal mazur ayyukrima ad-dhaif. Wong sing ziarahi dalam hal ini adalah Allah Subhanahu wa taala harus menghormati tamunya. Berarti nek sampean ku sering ning masjid berarti sering dadi tamune Allah Subhanahu wa taala. Berarti sampean berhak untuk dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kan enak. Ora usah moro Mekah barang kesuwen, ora duwe duit kok cita-citane moro Mekah. Ya. Wis sampean anggere moro masjid kira-kira wis dadi tamune Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nate nerangake ono ibadah-ibadah itu bisa dilakukan oleh sebagian orang. Tapi bukan berarti orang yang tidak bisa melakukan tidak memiliki pahala yang sama. Contoh kayak ngene nggih. Ning gone hadis Arba'in Nawawi niku dipun terangake. Nggih, iki sering saya sampaikan dan semoga saja yang sering mendengarkan ini ora bosen. Ketika ada komunitas fuqara, komunitas wong fakir-fakir, nggih, pancen wong fakir itu nikmat jagongane ya karo wong fakir. Oh, bahasane padha bahas utange, padha ngelune bareng-bareng lho. Mau enak ngono ya. Kira-kira kopi sak cangkir kena gawe joinan ya padha wong fakir itu lho ya. Niku nate suwane ngene Kanjeng Nabi. Matur ning gone Kanjeng Nabi, daba ahlud dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasumu wa yahujjuna kama nahujju. Wa yatasaddaqun wala natasaddaqun. Kanjeng Nabi, orang-orang yang kaya itu sudah meninggalkan dunia, nggawa ganjaran sing akeh. Mereka mampu sholat seperti kita sholat, mampu puasa seperti kita puasa, iso haji koyo kita haji. Sampai lo rasa nganggep aneh, karena ini penduduk Mekah, penduduk Madinah. Jadi wong fakir tetap iso haji. Wa yahujjuna kama nahujju. Tapi kelebihan mereka adalah mereka iso sedekah, kami nggak bisa sedekah. Ini padahal wong fakir sing takok. Mereka bisa sedekah tapi kita tidak bisa sedekah. Lah wong fakir kok ape sedekah? Wong kadang gawe rokokan wae utang-utang kok. Nggih, aku ora kok ngritik, fakta ngono lho. Tapi akhirnya ada solusi dari Rasulullah. Nggih, inna bi kulli tasbihatin shadaqatan wa kulli tahmidatin shadaqatan wa kulli takbiratin shadaqatan. Sampeyan maca tasbih iku ya sedekah, sampeyan maca hamdalah ya sedekah, sampeyan maca Allahu Akbar ya sedekah. Artinya ketika ada umat Kanjeng Nabi tidak bisa melakukan amalia tertentu karena memang kondisi, biasanya ada solusi yang pahalanya itu sama. Ketika orang kaya sedekahnya pakai harta, orang miskin bisa sedekah, pahalanya ya sama, cukup membaca tasbih. Cuma sampai dadi wong sugih aja nganggo terus inna bi kulli tasbihatin shadaqatan wa kulli tahmidatin shadaqatan. Wong sampean sugih, tetep nganggo apa? Duit. Nggih. Kuwi walik, nggih. Wong sampean posisine sebagai apa? Orang yang minta. Terus dalil al yadu ulya khairun min yadi sufla. Tangan di atas lebih baik tangan di bawah.
mestine sampean iku pas posisine ngewahi, ora jalu. Paham nggih? Jadi ada yang seperti itu. Terus malih ngeten, nggih. Menawa karena sebagian kita itu mungkin nggak bisa umroh, nggak bisa haji. Nggih, harapannya tetap bisa haji, bisa umroh. Itu karepe. Tapi apalah kata apa? Apalah daya lah, apa daya. Tapi Kanjeng Nabi memberikan fasilitas piye carane kita untuk ganjaran si podo. Sampean mangkat ning masjid. Sampean mangkat ning masjid. Masjid lho nggih. Mboten musala. Nggih, masjid. Nggih. Sampean niat saka omah pengen ngaji utawa pengen nyampe nang ilmu. Pengen ngaji utawa pengen nyampe no ilmu. Tekan masjid. Meskipun pas tekan masjid sampean turu lho. Fakta nggih? Fakta. Ora usah kesindir, ora usah kesindir biasa wae. Iku ning gone hadis. Hadis ini disampaikan oleh Abu Ya Said Muhammad dalam kitab Khosais Muhammadiyah, nggih. Kitab Khosais Muhammadiyah. Niku ganjarane kaman hajjataman wa umratan tamatan. Kaya ganjarane wong sing haji, hajine sempurna. Kaya ganjarane wong sing nglakoni umroh, umroh sempurna. Padahal wong haji sing mangkat mrono iku ora ana jaminan hajine sempurna. Bayangno mawon, umpama duit sing gawe daftar hasil korupsi, kan gak mungkin haji sempurna. Semisal meneh, sampean pas tawaf ana bocah wedok wayu sampean lirik-lirik. Apa sempurna iku piye? Wong matani secelelekan. Sedangkan sampai moro ning gone masjid, niat golek ngelmu utawa nyampe nang ngelmu, pas tekan masjid, meskipun dalam kondisi turu lho, ganjarane kaman hajjataman wa umratan taman. Kaya wong haji sempurna, umroh sempurna. Tapi ki kanggo wong sing ora mampu haji, ora mampu umroh. Engko nek sampean sing mampu haji, sing mampu umroh, ya berangkat rono ngono lho. Gue yang sampean gawe dalil, wah aku mangkat haji tapi kok rugi aku rono kita. Ngenteni duit. Kemudian aku mau masjid turu, niatku niat ngaji meskipun apa turu, ya. Kaman hajjataman wa umratan tamatan. Jadi memang seperti itu, nggih. Seperti itu. Ya, jadi ketika ada amalia sing sekiranya umat Kanjeng Nabi boten saged nglakoni, Kanjeng Nabi bisa gadahi apa? Gadahi solusi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Misalud dunyati utawi gambarane donya. Ing daka ing dalem sandinge sira kaman iku kaya wong. Kharaja kang metu kono sapa wong. Ila doiati marang pekarangan. Ila doiati marang pekarangan wajtahada lan tenanan kono sapa wong. Fa khazana nuli nyimpen kono sapa wong. Fa khazana nuli nyimpen kono sapa wong. Al aqwata ing pira-pira makanan pokok. Al aqwata ing pira-pira makanan pokok. Fa anta mongko utai sira. Fa anta mongko utai sira qad ataita. Qad ataita iku temen-temen teka sapa sira bima kelawan gawa perkara yaudu kang balik apa naf'uhu apa manfaate ma alaika ing atase sira alaika ing atase sira fi waqtihi ing dalem wektune ma fi waqtihi ing dalem wektune ma tapi wa in khazanta lan lamun nyimpen sapa sira sampean mulai saka kebun sing sampean gawa ora makanan pokok, sing sampean gawa ora jagung, tapi sing sampean gawa malah hayati syahawati ing pira-pira ula utawa syahwat sing tek padakno ula. Jadi kira-kira sampean maro kebun ora gawa jagung, ya, ora gawa hasil tanaman tapi malah gawa apa? Ula. Wa aqaribal maksiati lan maksiat sing kaya kala jengking. Wa aqaribal maksiati lan maksiat sing kaya kala jengking. Ya halakta mongko rusak sapa sira. Halakta mongko rusak sapa sira. Pun iki gambaran donya nggih, gambaran donya.
Dadi gambaran donya binisbat sampean iku kaya ana wong mara ning gone Tegal. Wong mara ning gone sawah. Nek normal iku berarti sing gawa mulai hasil tandurane, nggih. Sampean mulai gawa gabah, sampean mulai gawa jagung. Utawa saiki gampangane ya sampean mulai langsung gawa duit. Wong jagunge ditebas ya Pak Ron ta sapa ya. Nggih, ditebas ya. Sing kriminal itu ketika yang sampean bawa pulang itu ternyata ulo. Utawa sing sampean gawa mulai ternyata kala jengking. Ya akhirnya sampean mati piyambak. Nggih. Ini gambaran nggih, gambaran ngene ya. Dadi nek sampean kalau yang sampean ambil dari dunia itu adalah sesuatu yang bermanfaat pada waktunya, berarti sing sampean ambil dari dunia itu bener. Nggih. Sing sampean ambil dari dunia apa? Wis bener. Semisal kaya ngene iki. Ning gone dunya itu kan ada sesuatu yang nuansanya adalah maksiat, ono sesuatu itu adalah mubah. Nggih. Artinya sesuatu yang tidak maksiat. Kalau yang sampean ambil dari dunia itu adalah sesuatu yang tidak maksiat, semisal kaya dening salate, sampean sedekah utawa nglakoni perkara-perkara sing ora maksiat, berarti sampean mengambil sebuah kemanfaatan dunia tepat pada waktunya. Tapi kalau yang sampean lakukan fit dunia ternyata sebuah kemaksiatan, iku kaya wong mara kebun, mulai orang gawa hasil tanaman, tapi justru sing gawa mulai ternyata ula utawa kala jengking. Lah kala jengking utawa ula, gambaran yang disampaikan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari itu nanti akan berbahaya pada waktu yang akan datang. Jadi nisbatnya sampai ngelakoni maksiat di dunia, nanti tetap ono sanksine fil akhirat. Yes. Mulai sampean ngambil dunia, ngambil dunia itu ya sesuai dengan kadar kebutuhan sampean ning gone dunia. Mulai nek Imam Ghazali nate nyampeake hadis, meskipun hadis ini adalah dhaif. Wa mal lidunya biqadri baqaika fiha. Sampean ngamal ning gone donya, ngalap apa wae ning gone donya sesuai dengan kadar tetepe sampean ning gone donya. Nisbate cara gampangane, kita punya prediksi kira-kira umur kita sampai 20 tahun. Yo kita njupuk dhuwit sing sekirane cukup gawe 20 tahun. Karena umpama sampean mengambil uang lebih dari itu dan kemudian sampean meninggal, hakikate duit sing sampean simpen iku ora gone sampean, tetep gone ahli waris. Ya, tetep gone ahli waris. Lah, wa'mal li akhiratika biqadri baqaika fiha. Sampean ngamal kanggo akhirate sampean sesuai dengan kadar langgengnya sampean, tetepe sampean ning gone akhirat. Lah sampean ning gone akhirat iku selawas-selawas. Mulai sampean ngamal kanggo akhirat itu saakeh-akeh. Nggih. Saakeh-akeh. Mulane Ibnu Athaillah dalam sebagian dawuhe beliau ngendikano al akhillau salah satu. Kanca iku telu. Nek sampeyan isen ning gone donya, nggih. Al akhillau salah satu. Sing pertama, nggih, sing pertama yaiku ahluka. Keluargane sampean. Tapi keluargane sampean iki pada akhirnya tarokuka, mereka akan meninggalkan sampean. Lah iya sampean umpama wis mati kan gak mungkin keluargane sampean terus melu ning kuburan. Ya wis seneng ning donya. Wae poya-poya malah. Nggih. Dadi yang pertama adalah keluargane sampean. Tapi sifatnya keluarga disampaikan oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, tarokuka, mereka akan meninggalkan kamu. Yaitu pada saat kita meninggal, kita ning kuburan piyambake padha wangsul. Mereka meninggalkan kita. Sing kedua almal. Hartane sampean iku koncone sampean, tapi fid dunya. Karena pada akhirnya kita yang akan meninggalkan harta kita. Sampean duwe duit miliaran, ora sampean sedekah blas, ora sampean gunakno apa-apa blas. Pada akhirnya kita yang akan meninggalkan harta itu. Jadi kalau keluarga yang meninggalkan kita, tapi kalau harta kita yang meninggalkan harta kita. Ada satu teman yang senantiasa ngonconi kita, yaiku amale kita. Tapi tidak dawuhna kalian ulama, ngamal iku ya ana apik ana elek. Ngono lho, amal ya ana apik ana elek. Sarane para ulama tetep ngamal apik sampean. Karena ngamal apik utawa ngamal elek tetep iku dadi koncone kita ning gone kuburan. Ya, tetep dadi koncone kita ning gone
kuburan. Sampeyan dene ngamal elek, iku dadi koncone sampeyan ning kuburan. Dadi sampeyan ning kuburan ora mungkin dhewean. Saliyane ketemu mungkar nakir lho ya. Saliyane ketemu mungkar nakir sampeyan dene kanca. Lah koncone sampeyan itu adalah amali sampeyan. Mulane wonten hadis nggih teng kitab Kasful Gummah nggih, kitab Kasful Gummah, kitab yang menjelaskan piye carane kesusahan itu hilang. Itu diantara yang disampaikan beliau, itu beliau meriwayatkan hadis Rasulullah, di antara amal yang terbaik selain sholat, selain puasa adalah idkhulus surur. Sampean gawe seneng wong Islam. Nggih, sampean gawe seneng wong Islam. Tapi aja sing haram ya, sing halal, nggih. Nggih. Dadi gawe seneng wong liya. Karena nek sampean wis idkhulus surur, gawe seneng wong liya, gawe bungah wong liya. Sifat bunga sing sampean lebokno ning gone atine wong liya itu menjelma menjadi malaikat. Malaikat ini tiap hari iku maca istighfar, manfaate kanggo sampean. Nggih, manfaate kanggo sampean. Lah sampean nek wis kapundhut, nggih, sampean wis kapundhut, amal sing rupane idkhulus surur ini menjelma menjadi makhluk yang akan menemani sampean. Iki amal apik. Mulane sampai zamane Kanjeng Nabi niku wonten cerita. Ana wong lanang kriminale luar biasa. Wis kriminale pol-polan. Piyambake niku nate sowan ning gone Kanjeng Nabi. Bareng sowan ning gone Kanjeng Nabi, wong jenenge wong elek nggih, jenenge wong elek. Pada saat itu Kanjeng Nabi mengambil sikap tegas. Nggih, mengambil sikap tegas. Yo kata-katane Kanjeng Nabi sedikit mengancam wong lanang kuwi. Setelah wong lanang kuwi metu saka daleme Kanjeng Nabi dalam kondisi susah, nggih, karena ada ancaman dari Rasulullah, malaikat Jibril rawuh nemone Kanjeng Nabi. Sikap Kanjeng Nabi ternyata dielingno malaikat Jibril, sampean kalau bersikap jangan seperti itu. Karena lelaki ini punya amalia yang sangat baik, yaiku rupane apa? Piyambake iku nek bar metu kok duging griya, terus ana bocah cilik nemoni piyambake. Mesti piyambake iku nggawa oleh-oleh. Lah pas piyambake nggawa oleh-oleh iku nyenengno bocah cilik. Iku amal yang luar biasa. Lah iya sampean mara di Tuban, nek mulai ku ya nyangking-nyangking lho. Ora kok nyangking kanggo bobokane tok mboten nggih. Bocah cilik. Lah kita kadang nyangking saka dalan nyangking go mulai kadang-kadang gara-gara kuwatir tek amo babonane. Iki repot iki. Sampeyan niati nyenengno bojo, sampeyan niati nyenengno apa? Anak. Iku amal yang luar biasa iku. Ning ngene hadis. Nggih. Lah iku nek sing wis ngendikakno Kanjeng Nabi, sampeyan kudu percaya. Ya latihan nggih, latihan nggih. Ya sampeyan sesuk sekalian mertuban mulai go oleh-oleh. Nggih. Piye carane keluarga iku seneng. Mulane tek critakno kalian para ulama, ana wali sing piyambake iku ora tau ngrasa dadi wali, tapi wali. Iku apa? Gawe kelonggaran ning gone keluarga. Piye carane keluarga iku seneng? Saya tidak bermaksud kemudian harus pakai materi, pakai uang, enggak. Piye carane keluarga iku apa? Seneng, nggih. Wis cara gampane bojone sampean pengen muter-muter tekan montong ya supo uterno tok. Kita kok arep blonjo, ketoke kok ora nggo dhuwit lho. Ya iku di antara amalia adalah tausiatul iyal nggih. Gawe kelonggaran ngene apa? Keluarga nggih. Ini penjelasannya para ulama nggih. Dadi ana wali tapi piyambake ora krasa dadi wali karena piyambake seneng nyenengno keluarga. Seneng nyenengno apa? Keluarga. Pemene bocah-bocah cilik iku, bocah-bocah sing ora duweni apa? Ora duweni dosa niku nggih. Kafa bika jahlan anana sayahzanu al-amwat li waqti hajatim la walam nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja Bi
Mustafa